Ana motor ilang berarti kowe sing nyolong. Ora. Iya, kowe berarti. Terusno. Ilang motore kowe ngerti? Ora terusno. Oh, berarti kowe. Oh, alah 350 to gembuk. Berarti Lampu merah. ngerti. Sikit pertanyaane, nek merah jalan, nek ijo mandek apa? Ya lampu merah, lampu bang. Kleru. Alah kleru. Apa lho? Apa ya? Kowe ngajak piye? Aku ngajak piye? Kok geget cocok tangan ulur. Alah ra iso. Ketek munggah. Alah ra iso. Ketek anyang-anyangan. Ora iso kok kethek ae to cah iki. Lah aku ngerti kuwi ya. Iso munggah ra iso medun apa? Anu sliro. Alah kleru. Lelawar. Kleru. Apa? Munggah haji. Kowe kok. Lah rojo. Iki nyuwun sewu Pak, mboten buka wadi. Pripun Cak? Nggih, sewu Pak Haji Madrim nggih. Piye neh? Kono matur ngapunten nggih. Niki ketingale cilik, Pak. Hah? Ning niki senengane rubah rabi, Pak. Lho. Lah niki mbojo pun ping 3 lho niki. Padha. Lho, hal sinten jenengan? Padha. Kang kok gak wedi ta ya? Kene wis bintang 3 kok Wakapolri lho kene. Wakapolri apa? Lah rabi ping 3 ya Mas. Ya Mas. Kuwi anek jabatan, kowe ora bintang 3 wong kowe rabimu ping 3 ngono lho. Lah nek sebabe aku rabi ping 3 kok. Sebabe apa? Lho ora roh bojoku tak pegat sing pertama. Ya nyapa? Lagi sekolah dhuwur pengen teko torpi sambar bledek. Dhuwur bongko. Lho, tak ganti. bojomu sing pertama sambar bledek. Sambar bledek Mati, Pak. terus Mati. kedua Digawa wong. Bojo sing nomor 2 piye? Digawa wong. Oh, sukses. Sukses. Wis sing nggawa aku. Layak man iki. Layak man anakku nomor loro kan ndase kaya kono. Ndasmu dhewe kuwi kok ndasmu. Berarti sing nomor 2 Digawa wong, dhuwur kudung ngisor kedung. apa kuwi? Dhuwur brukut ngisor mawut. Alah lambemu tak tapuk kowe iki kok iso. Begenten. Begenggek, Oh iya. Dibasakne nggih. Dibasakne. Basake apik. Sing ketiga. Alhamdulillah keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Oh, tangga dhewe engko nek aku macem-macem. Jere maratuamu yo ndelok rene. Yo ndelok maratuwa kok. Lah ndi maratuamu? Mbah lek joe mbah ning ndi meng. Lek jon ndasmu kok kapok lho iki lho. Karo maratuamu, karo maratuwa sing apik. Nggih, Pak. Nderek tetep angaka Pak Kengko nggih. Astagfirullah. Ada Pak. Ya Mas Kangko, kula nate ndageli Pak Kangko lho. Kapan? Lho. Pripun jenengan teng Karanganyar nika? Karanganyar. Nggih, mbok yo lali. Oh, Jenengan nika ta? utuh. Jenengan sing gak lucu belas iki. Ora lucu kok sombong lho kowe iki mbok yo sing apik sing becik. Lagi nyapo. Ayo kalau Pak Kangko ki dalang kondang sing apik ngono lho. Kuwi dalange dudu aku, dudu anom dujo kanggo aku engko. Lah sinten? Enek. Anom Anom Dwiko. Oh, Anom Dwiko. Enake Pak, anu dalang Anom Dwiko. Enek. Saiki iki sing melu-melu aku akeh nganggo jeneng Anom Dwiko, Anom Dwijos, Anom Dwigok kuwi ya enek. Dadi komplit teng mriko. Enek ya siji ki enek dalang kene jenenge Anom Dwi Astuti yo ki enek kuwi. Lho wedok lho kuwi. Ayo wedok dalang wedok ya ora apa-apa to kok iso. Lah awakmu sing ngomongan ro aku gak wani ya. Lah nyapa lho? Somben nek awakmu wis laris aku aja mbok tinggalno. Alah ya apa lho kok selambemu kok iso. Wong ki basa Masa ngono kok. kados Pak Kangko niku nyuwun sewu bersyukur tanggapan pira-pira nek dilakoni insyaallah kok berkah ngono lho Mas. Bersyukur. Ngono. Iya. Awakmu ora gelem bersyukur kok iso. Wis bersyukur kok. Lah nek bersyukur nyapa kok rabi ping 3? Coba. Wis coba mbah nyoba kan anak pepatah bahasa Indonesia mengatakan Piye? jangan sampai terjerumus di lubang yang sama. Akhire Rabi ping 3 lubangnya beda-beda. tak tapuk lambemu iki kok iso. Wis ta aja ngono to. Niki Mas Kampret, Pak. Nggih, kula Mas Nggih. Kampret, kula kangen kali dodok niki, Pak. Nggih. Apa urusane kok kangen karo aku lho? Sajok awakmu bar ke pengadilan agama. Nyapa ke pengadilan agama? Lah jere pegatan karo kono. Lambimu kok rono kowe iki kok iso nyapa lho kok. Wis ta, wis karo aku lho. Walah aku mbok kae 350 nyang. Ora mboten Pak, mboten iki. Wis ta. Kowe aja gawe hoak iki sing streaming wakeh channel lho. Lah nyapa? Wah aku didarani tukang mangan dhuwit. Dadi korupsi. Lah Mboten iya. nate ngoten niku. Heeh. Iki kula buka biak entene sak menten nggih kula ndum ngoten Pak. Nggih. Parubrak kiwa tengen
Bagi padha ngono ya. Bagi padha cuma mangke kula potong transport, bensin, klambi, blangkon. Blangkon terus mulai nyeret. Bensin era kakak. Ini malam hari ini banyak yang menanti loh Cak Dodo. Danjing. Ada 2000 pasang mata lebih ya toh, yang ada di YouTube menantikan Cak Dodok karo Cak Kampret. Bagaimana kiprahnya di dunia perdagangan Indonesia. Guys, pokoknya kula nyuwun sewu nderek ngramekne napa niku seniman khususnya dagelan. Nggih. Mula niki kula gandeng ini kersane napa? Dagelan-dagelan sing baru itu bisa tumbuh lagi. Oh nggih nggih. Bisa ada muncul bibit-bibit baru, ngoten lho Pak. Lah, saiki aku pengen kelebihane Kampret nang nggon ngendi? Kelebihane utang, Pak. Niki utange mboten kathah. Walah ora karo-karuan piye? BRI karek pitu. Itu ya akeh lho, Cluk. Iya ya aku lagi kuwi lho BMT saiki sing tak seringi. BMT gini. Ya terus nyaurmu kapan? Yo engko nek tanggapan bar iki to, nek aku mbok kei 350 tapi ya. Lah ki opo to Aku kangen to. Lah kok iso ngono kok. Wis tak ayo bedekan piye? Ya lah ya opo lagi metu bedekan bocah iki piye to jane? Kelebihane apa aku pengen ngerti. Wong saking asmanipun pun jelas to, Pak. Kampret. Kampret. Kowe iki lho malah piye? Wong iki ketok cilik kok methinti-meniti malah kaya ceremende. Wah, alah potongane kaya kudane lanyang-anyangen iki. Kowe iki sing ngejak aku lho, Mas, kok malah ngenyek aku. Lah nyapa nek bocah nek kene trimo mbokku gembukan. Sing nganggo gembukan lho sapa? Lah mbok ndoni ceremende. Lah kowe ngenyek aku kaya kudane lanyang-anyangen rumah samu kowe bagus dhewe to piye le? Ya Allah, terus Jek anyar kaya wis arep gel. lah ngene iki lho sing tak guwetingi ya ngene iki awake dhewe iki lagi sambung ngono lho. Wah, drum aspal ki jane ram tok. Drum aspal gundul mulu. Mbang kowe kok kresek kobong. Kresek kok kobong ya dene wong kelempit ngono to. Nyatane ya ngono. Wong kampret dhewe niku artine pun elek to, Pak? Loh, kampret ki artine apa, Mas? Kam niku cuthik, pret niku entut. Kampret niku tegese cuthik entut. Biyo. Wis ora nek bagus-baguse lah nek dodok wis jelas. Menawa nyuwun sewu sing mirsani wau ngrasani. Piye? Dodok kok saiki tambah ketok bagus kuning, kulite kok apik ya apa perawatan to ngono. Bayuh perawatan. Lah nyapa? Lah ngene perawatan. Nek kaya ndut ngene. Perawatan. Kowe mari bar kena katarak dadi ya nyawang Ora, aku iki kaya ndut. Lah nyatane dirasani lho, tenan lho dodok malah bagus lho ngono. Masa ta? Dodok ki artine ya apik. Apa? Dok ki donga, dok ki wedok, dongane wong wedok ora kaya kowe kam ki cuthik, pret ki entut. Kowe ki cuthik entut. Enak beto pret. Kok mesti Nyapa lho? Mau sing nonton bareng enek sing rasani ya tak Dok. Nggih. Cak Dodok ki nuwun sewu pasuryane kaya pelawak saka Medion Kirun, ngoten to? Nah, iki ya kaya kancane, Pak. Kancane sapa? Kancane Kirun. Sapa? Kirek. Gung letak cengelmu apa piye kok. Ina apa ha, Maa? Sabirin. Artine Kekasih Gusti Allah. aku nyawang kowe nggih bringos kaya gurem to. Ngene masa gurem to. Ayo bedekan apa piye? Kok bedekane iku lagi munggah kok bedekan to Mas. Aku wis kangen ayo bedekan. Lah kok kangen kowe kok demak-demek demek sing wong wedok-wedok kaya Mah aku kangen awakmu ambungen aku. Ya Allah. Aku ambungen lho. Nggo apa ngambuk seremeti iki apa wah. Gregeten aku malah mbek Piye Bu Bapakno? Walah. Wah, kena upas. upasi ula to piye kok upasi kok iso gregetne wong iki jane nyuwun Kaya sewu. sokobak. Adicarane napa, Pak? Adicarane syukuran. Syukuran tasakuran Nggih. ke panjenengan Bapak Haji Madrim kali Nggih. Mas Tono kali Bapak Solikin. Nggih, Niki- netakne putu. Nggih, Lan putune netakne kabeh sunatan masal. nggih. Sekitar bocah-bocah sekitar kene uga tasakuran atas diterimanya Ananda Zaki di IPDN. IPDN kowe ngerti apa ora? Ki pendidikan tinggi Mas, urusane karo negara. Paham apa ora IPDN? Paham aku yo S2 kok mbok anggap apa? S2 berarti sandure sarjana kowe. Ora, Lah, S2 piye? SD karo SMP, ya S2. Waduh, mesti mbok kenekno to, Ru. Ceblok tenan ceblok. Wis ora apa-apa, so kaya gajah duduk ngene to modelmu. Duduk gundulmu no. Iki IPDN, kowe ngerti apa ora IPDN ki apa? IPDN kok gak ngerti. IPDN. Kepanjangane. IPDN. Bocah ki ndak bar mangan boto to jane iki kok so. Ki nyapa? Mesti artine IPDN ki apa? Lah iya. Apa? IPDN. Kepanjangane. IPDN.
PDN. Rene? Ya Mas. Tak setrum cangkemmu kowe kok gregeten aku sese. Ndek ngisi mbok setrum merong garing kok. IPDN nggih Pak nggih. Alhamdulillah. IPDN ki Institut Pemerintahan Dalam Negeri nggih Pak nggih. Leres. Alhamdulillah lho ngeten iki lho. Lho iya no. Nek sekolahe dhuwur kaya aku ya sini iki sarjana lho Mas. Sarjana pendidikan jelas. SPD. SPD. Ya. Pak Kangko. SSN. SSN sarjana seni. Kowe apa le titelmu? Lho, aku mbiyen saurunge 3 tahun ya DRS lho. Oh, Dokter Andes. Sopo sing ngomong? Lah DRS iki Dokter Andes. Dudur rada suwe. Apa? Dudur rada suwe. DRS. Pantesan roba rapi terus wong duda-duda kowe iki Wis to, omongan. aku kayak yambung kok Iki apa to Prat iki kok sok kayak ambung apa kok sok derek dedonga nggih Pak nggih. Nggih, ndedonga niku penting. Mugi-mugi Dek Dito nggih. Nggih. Dek Dito mugi-mugi sak badane ditetake dadi dewasa, dadi bocah sing pinter, cerdas. Pokoke apa sing dadi gegayuhane iso terkabul. Amin. Kagem Mas Zaki Zaki. luar biasa Nggih. teki PDN mugi-mugi apa niku nyuwun sewu nggih badhe PDN lulus langsung diangkat nggih Pak nggih. Nggih. Tenggene pemerintahan ngoten nggih Pak Haji. Nggih. Sampeyan ndongakno putu kula Jaki ku nggih. Nggih. Kalih Jaki kula nggih ndongaaken panjenengan. Nggih. Mugi-mugi saged kumpul sing lawas niku saged. Tenan to. Era tenan to. Wong iki akeh sepakat, aku tak nglathuki Banjari. Iki apa to, Pret? Ya nyapa to, Dok? Nyuwun sewu rejeki pati jodoh niku ampun diatur saking ngarsane Gusti to, Pak nggih. Nggih. Dene kok awake dhewe enek rezekine teko sakmene ya wis diglathuki sakmene ngono lho. Ya ya. Saya lho Pak Haji Madrim nggih. Dados nyuwun sewu menawi nggih pun kula kalih mriku rezekine pun sakmenten mawon. Kula tak gandeng kalih blekok moncrot niki. Ngoten lho, Pak. Yo ben ndaut ae gak apa-apa to biasa. Niki Nggih. Pripun, Pak? Biasane sampeyan ndaut karo Nggih, Banjari nggih Daud. karo sapa? Yo, karo Mas Tono no kene. Lho kok Mas Tono ki lho, Mas Tono ki domisine teng Surabaya. Oh, lagi kula tindak mriko. Kok tindak aku rono. Lho, ngono Kuwi lho. Surabaya. Iya lho kok. Ngikuti Mas Tono. Golek rasa. Rasa golek rasa ki jane apa to Prati? Wis to aku ndang to. Ayo Ndang piye? ayo bedean ayo. Kok gitu bedean bocah ki kotruk to piye to Mas? Aku wis pengen bedean ayo. Ya bedean ya bedeanan tapi kan tunggu waktu sing penak. Iya ya meruntu semasuk angin ya Mas. Masuk angin apa bolak-balik ki mangkon rujuk mengko. Ki lambemu wis teko ndi-ndi. Iya iya. Kowe karepmu ape piye? Ora piye-piye ya Pengen bedean. bedean. Iya iya ben kaya wong-wong Pak lho. Kangko kula turuti. Nggih, siap. Ngene bedean. Nggih. Berarti kowe pengen ngajak pinter-pinteran. Lah iya iya no kono. Saurunge bedean ning aku duwe syarat dhisik. Piye syarate? Kowe kudu tak bedheki sik Ya. ya toh, tak kei cerita. Engko nek sing syarate siji. Apa? Kowe gak oleh ngomong sing jenenge ora. Nek ngomong ora kowe dituthuk. Setuju? Iki tenanan, setuju. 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 Nek sing kalah bojomu tapek, Ya. nek aku kalah bojoku tapek dhewe. Loh, lah kok bendal nek? Maksudnya ki bojoku ya aja mbok pek bojoku bokong gede sisih kok. Gede sesek Ngono piye? mlaku lho, ngene lho sowante ngene lho Mas. Iki lasno ning gone rajiman ra apa-apa. Rajiman. Siap. Siap aku. Pakai cerita ning syarate siji ora oleh ngomong. Ora Nek ngomong ora di tutuk deal. dil padha. Oke, keren Oke. dik. Padha apa Pak Yudo? Padha ya. Yudo kok kok sok. Yo Pak, yo. Lah ki lambemu kok sok mbayani men to. Yo i. Nyuwun sewu, ceritane ngene. Apa, Nyuwun Nek? sewu, Pak. Ya ya tak melu menyimak. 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 Ngene. Rungokno. Yo aku wedi Gak karo. oleh ngomong, Ora nek ngomong ora di tutuk. Ndek ingi pas dina Minggu. Piye? Mas Tono tuku sepeda motor anyar kok dealer. Sepeda motor anyar kok dealer. Delalah dina Senin montore ilang. Kamangka sing kliwar-kliwer ning omahe Mas Tono ki kuwe. Berarti kuwe sing nyolong montore Mas Tono. Ora. Iya. Loh, piye to Mas? Lah ki mang apa to pertanyaanku? Gak oleh ngomong Ora. Mas Tono kelangan motor lho Mas Denane lho montore anyar Pak nyuwun sewu. Iya ya. Saking dealer gris urung enek plat nomere. Mongko sing ning kono ki awakmu, berarti kowe sing nyolong montore Mas Tono. Ora. Kowe. Mas Tono montore ilang berarti kowe. Ora. Iya, montore anyar lho berarti kowe sing nyolong. Ora. Waduh, Dek, aku tek bosok ndasku.
Ganti Mas ganti. Nyapa to? Sik. Iki contoh kok kula sepeda motor ilang. Lho lha iya. Etok-etoke Mas. Niki mboten tono jenengan tapi tono kuni anu krecek. Mosok to. Iki paling iki. Ora. Iki. Ora jere tutup. Oh, Mboten kupingmu bosok wis. Mas Tono, Ha. motor dealer. Lho kok iso motor dealer iku truk ta piye kowe iki? Sik. Dealer montore Mas Yon. Oh iya. Lho dealer kok montore Mas Tono to? Dealer dituku motor. Oh piye to ceritane piye to? Ngene lho, Piye? Mas Tono ngedono motor kok dealer. Montore ilang, mongko sing ning kono kuwe, berarti kuwe sing nyolong montore Mas. Ora. Lho, piye to iki? Mas dealer motor. Kok iso Mas dealer motor piye to? Mas Tono, Heeh. dealer motor ilang. Duh. Kok iso dealer motor ilang iki piye to pret kowe iki? Lho, anu sing nyolong sepeda motor ora. Tuh, ora berarti ya kowe iki, he? Kowe berarti. Piye to iki kok balik? Mas Tono motor ilang berarti kowe sing nyolong. Ora. Iya, kowe berarti. Terusno. Ilang montore kowe ngerti? Ora terusno. Oh, berarti kowe. Oh, alah 350 to gembuk. Kowe berarti. Begitu. Kowe nyolong montore apa? Ora. Kowe. Ora wis rene. Nyapa? Pak, Lho, Pak Haji mbok takoki. jenengan kelangan montore Mas Tono. Iki Piye piye? to? Lagi piye? Jenengan apa ngertos? Jenengan napa ngertos? Apa? Jenengan napa ngertos sing nyolong sepeda motor? Gak roh. Oh, gak roh iki lho. Jawabane gak roh iki. Lah mbok karek kowe lah kae lho Pak Kangkong. Kudune jawabane ora, kok malah ora. ngono Lho, nek. kok aku terus to iki? Lho nyatane kowe ya ngomong ngono kok sok. Weh, alah wis rasa nganggo ngene iki 350 tok mbledos ndase. Wis to disyukuri. Pira-pira nek disyukuri insyaallah kok lumintu. Nggih, matur sembah nuwun. Mbok takoni apa ora? Mas Tono Pak Kanggo. Hah? Apa? Motore niku ical. Aku ngerti aku. Padahal riwariwi niku panjenengan sing enten teng daleme. Ah. Napa jenengan sing nyolong sepeda motor? Embuh. Embuh karo. Mas Tono niku Ah. kelangan sepeda motor. Ah. Lah, riwariwi niku jenengan. Ah, aku ora iki. Nggih, riwariwi lah sing sepeda motor niku ilang jenengan sing nyolong. Ah. Apa? Sing jenengan sing nyolong. Wah, ada. Gak roh. Apa? Lho nyapa to kowe malah guyu. Sik to, Prek. Piye, Pak? Motor Mas Tono ilang to? Nggih. Kowe ngerti ora? Ora. Hore! Kampret jase kopior. Kampret jase kopior. Pak, jenengan niku kula tangkleti. Iya. Mas Tono kelangan sepeda motor. Jenengan sing nyolong. Mas Tono ki ora duwe sepeda motor, duwene mobil. Oh, ndine mo. Lah kowe ngerti apa gak, Pret? Ora. Ora ngerti ngono. Malah ngeget kene. Itu tanda kasih sayang. Kasih sayang. Kasih sayang lagi pisanane tak giat kene kasih sayang. Cara mono sekolahno kowe di ospek. Ha, ospek iku kudu keras, gen disipelin. Ngono lho. Apa, Pak? Napa, Pak? Disipelin. Allahu Akbar. Nah. Disiplin. Ya disiplin. Tambemu kaya cintung bensin Kok kok. disiplin. Disiplin. Wis rasa guyu-guyu ning kono kowe. Mbak, sampean nyolong sepeda motor. Jawabi, Mbak, jawabi. Sapa rong kowe enek sing bener? Sapa rong kowe enek sing bener? Masa ta? Iya takoki siji-siji sapa ngerti enek sing bener? Oh iya. Mbak, Mbak gundulmu apekno, kowe ora ngerti kuwi sapa? Hah? Kowe nek Mbak, Mbak. Kowe ora ngerti sapa kowe? kok Hah? sik iki. Lah nyapa? Aku kok wedi to. Lah nyapa kok wedi? Iki mosok ngene Bapak. Nggih menika garwanipun. Nek iki lho manut mbok takoni. Lah nyapa? Lah Mbak, motor tos. Aku jane gumun apa? Kayak Apa? apa? Mesti sinden iki lho sing nom-nom kok mesti dijejerke kalih dalang. Nggih. Lah sing barang sing sepuh kok dipinggino ki ambak awar penonton ya apa jagani nek geger terus sing sepuh entek ngoten to. Mboten. Lah pripun? Nggih sing sepuh niku ditek mikir dhewe niki minangka komando. Ketika sing nom-nom niku salah, sing sepuh niku sing ngabani ngoten lho. Oh alah ngono lho Pret kowe kudu paham. Guri ki ya dikeki blabak apa ngono lho. Lah nyapa? Lah nek wis sepuh ngeblak kujur lho iki. Ya ora no ya kuat pondasine kuat Oh, kono. Kowe ngerti po? Oh.
Kok remuk terus. Wis tak turuti niki, Pak. Ah ya. Wis Dang Tono bedhaanmu apa saiki? Kowe Ah. bedhaan apa? Tak bedheki tenan. Ya. Oke. Ha, Sampean ngerti lampu merah? ngerti. Ya wis oh. Lho, kowe iki kocok ta hebat iki? Lah piye? Bedhaan ki sing genah sing apik ngono lho. Piye bedhaanmu? Sampean ngerti lampu merah? Ngerti. Saiki pertanyaane, nek merah jalan, nek ijo mandek apa? Ya lampu merah, lampu bang. Kleru. Nggih ta Pak nggih, lampu merah. Kleru. Lho nek Nek abang terus. nek ijo, Mandek. lampu bang ijo. Alah kleru. Lalu lintas. Alah kleru. Alah Ya, kleru. lampu. Alah kleru. Ya apa lho? Apa ya? Kowe iki ngajak piye? Aku ngajak piye? Kok geget cocok tangan lor iki kutruk iki. Kukune dawa. Wis ta, utara tak jarak kowe gak tak kethoki. Mbure mason Lah sing bener apa? Sing bener Pak Kangko ngertos mboten, Pak? Sing bener kuwi wong mangan semongko. Lah kok iso? Lah ke abang gak terus nek mangan. Ijo kan mesti mandek, mbok terusno bongko kowe kloloten. Iki omonganmu ya ora tepak, Pak. Iya. Ya bener ta Pak ya? Bener ning kurang pener. Lah ki napa? Mangan apa? Mangan semongko Nek abang terus, dipangan. nek ijo, Mandek. lah nek sempongkone kuning. Mau semok enek kuning ya. Nggih ta, Pak? Enek sing kuning. Piye nek kuning? Oh nek kuning terus Mas. Terus piye? Terus ning kali ngambang. Abemu tak kapok Iki kok iso. Oke, 1-0. Iya. Pertanyaan berikutnya. Oke. Cebloke ning isor sing dingeto ning dhuwur apa? Kapal mabur. Salah. Pesawat. Salah. Helikopter. Salah. Sepeda motor. Salah. Sudah motor ning dhuwur kocok tapi berat kowe iki kok sok. Sudah motor kono ning dhuwur. Apa? Kucing anyang-anyangan. Lho kok iso teko kucing anyang-anyangan kowe Aku iki tak sekolahmu ceblok. apa kok iso? Iya. Cebloke ning isor sing dingeto ning dhuwur apa? Katok gak iso Mas. Gak ngerti. Gak ngerti. Gendeng bocor. Lho, udan plek sing didelok dhuwur. Mikir. Mas mikir kok kene to Mas. Ah, jere kowe pikiranmu ceblok ning bokong. Mikir lho. Ngono lho. Apa kok ngono kuwi? Lah ya medun rewo ini. Kowe di pertanyaan apa? Ya pertanyaan neh no. Niki Apa? kula gadah. Lho, lah niki. Kene jenengan asmane sinten? Kula Mas Komper. Kampret, Mas Kampret. Mas Kampret. Mas Anu Muhammad Dodo Mas niki. Dodo. Kenging napa kok dijenengno Mas Dodo? Sebabe pun di anu sing duwe nglairno sing bapake wedang dapat Iku jaki piye to? Badak kelebon to piye? iki lho ditakoni aku Lah kok sebabe tapa iki jawabane apa? sebabe ya dilairno Mas. Nggih jelas niku dilairno. Lah terus? Bener tapi salah. Lho, enek bener enek salah iki Mas. Sebabnya napa Mas? Kenging napa kok dijenengno Mas Dodo? Kenging telek napa? Iso kenging telek iki kocruk tapi kok iso. Dodok menika mergi dongane wong wedok, Mas. Niku lu bener tapi salah. Lho, cek salah nai Mas. Sing jeneng aku kok disalahno Lho, gitu. nggih bedhekan kok. Lah sing leres napa Mas Ton? Mbon katok Katok Mas. soalé lemu gede. Dijenengno Dodo. Lah nek cilik Didik. Nek cilik Walah, Didi. Aku kebliduk iki dina iki jelas. Lho kaya nggih ora apa-apa to Mas Didi. Kok iso Mas Didi sapa kok iso? Kowe pertanyaan apa neh? Lu cek akeh no pertanyaanku kok. Apa? Iso munggah ra iso medun. Ora iso munggah, ora iso medun. Kethek, Alah ra iso. kethek munggah. Alah ra iso. Kethek anyang-anyangan. Ra iso kok kethek ae to cah iki. Ya aku ngerti kuwi Lah, ya. iso munggah ra iso medun apa? Anu sliro. Alah kleru. Kelawar. Kleru. Lah, apa? Kleru. Apa? Munggah haji. Munggah haji mosok enek medun haji ngono itu. Ora enek be. Ayo satu kocok. Iki apa kok ngrogong-ngrogong kuwi kocruk tapi. Cuwilik Pak tibake. Kowe lambemu aja mbahas kuwi kok. Siji malih nggih. Napa Pak? Bisa naik. Siji malih. Jenengan gandeng kali Mas Kampret niki kira-kira digawe suwe apa digawe dulu? Piye Ro? Pertanyaan yang sangat berat ini. Loro-loro niku kudu jawab. Oh ngaten. Nggih, kula pengene nggih kantun Iki mriki. gak nek kopine to iki ngene. Anu iki materi napa to Mas? Lho lah iya iki bome ning ndi? Gandeng Mas Dodo kalau Mas Kampret kan pun gandeng. Nggih. Ini ki digawe dulu apa suwe? Digawe sedulu apa suwe Ro? Lah niki ampun disi kersa Mas. Nika kantun ingkang maha kuwasa. Lah nek rencana kula karep kula nggih tetep dangu. Bener, kabeh niku apa jare sing kuwasa, tapi kan awake dhewe nggih cita-cita tak terusno apa gak kan. Terusno piye Ro? Nggih diteruske. Diterusno ora aku nek meteng piye awake dhewe.
Diterus. Meteng kok digugurno ngono wis to pret iku. Apa denane watuk biring yo pokon gugurno. Watuk to gugurno. Watuk digugurno. Lho ora nek meteng ku lho. Lah ya iki piye? Lah terus pripun Mas Tono? Pripun niki? Lah niki kanten jenengan. Oh, nggih kula manut niki kok, Pak. Wong loro digawe suwe pas dilu Dangu Mas. Digawe suwe pas sediluk nek sediluk langsung dipateni soalnya iki. Wis dipateni piye to? Nggih dangu to Mas. Pripun to Mas? Nggih. Nggih. Terus ngeten iki napa nggih? Wong urip niku kan kaya kula dhewe nggih mboten kayak contoh wong liya. Kula terus badhe lungguh teng mriki niku nggih proses diseneni perkara udan mang terus dilem-lem dikanggen munggah nggih ditamani mawon. Kang ngoten. Niki prosesnya jenengan niku lek pingine niku lek kula nggih. Kula pingine niku nggih sedaya guyub. Nggih leres niku. Guyub. Nggih. Enten masalah gede iso digawe cilik. Masalah cilik diilangi. Masalah cilik lah nggih, wong gede digawe cilik apa maneh cilik mau sampai digedhekno. Nah niku. Nggih. Nggih. Lah terus pripun? Nggih, pripun nggih niki mlampah yang kalih niki. Nggih. Bareng. Nggih. Mboten saged. Nggih, kiambak-kiambak. Piyambak-piyambak. Nggih. Lek mlaku bareng ya gak iso nggone siji digawe bareng ya gak iso. Ngarep mburi apa kiwa tengen kan ngoten. Mlaku dhewe-dhewe ya wis aku tak medun sik ya. Ya apa kok medun sik iki kok iso. Lah piye to? Awake dhewe iki netepi wajib ditimbali mriki kok. Nggih, nyuwun sewu Pak Kangko. Nggih pripun? Niki kepareng anu jumeneng menika pesindene menawi Nggih Mas Tono niku kagungan lagu Mas. Oh, Niki siang mau tinggal latihan enek kekurangane nyuwun pangapunten. Lagune pitutur tumraping wong urip. Nah, tapi nggih, nggih. menika karyanipun Mas Tono, cobi kersanipun dipun kumandangaken kelawan kanca-kanca. Nah. Ya, Cok, coba. Lek enek kurange nyuwun pangapunten. Oh, ngono, ya. Mergo iki garapane lagi aman mau leh latihan. Yo, monggo dipun aturaken karyanipun Mas Tono lagune urip nggih, Mas. Nggih. Mas Tono, Gesang urip. gesang urip. Nah, mengke kan direwangi kali Mas Tono sing nembang. Monggo, Cok. Yuk, kaya ngopo? Karya Mas Tono. Hamong mampir ngombe iku nanging kudu gagas urip donya urip akhir nyingkirono marang tindak ingkang Lesto. Mas Tono. Urip mung sedelo mula lakonana kabeh iku coba perlu direnungna uripe diuripi supaya urip kabeh iso urip sansaya urip Coba direnungno apa wae rasane sajen apa sengsara ora iso sedang
janabut sengsara olan iso seneng apa wae dirasakno rasane uripe supaya tumata urip ditata tumata urip ditata dipernahno urip ditata dipernahno susah seneng urip kudu ditrima kabeh iku coba perlu direnungno iso rasa rasane urip kalyanipun ya nun sewu nek enek kurange kurang pas nyuwun pangapunten nyuwun dipun koreksi Mas Tono. Istimewa Mas. Terus niki cerita lagu niki kan pas kula kuliah teng luar negeri niku. Wah nggih. Oh nate kuliah nggih Mas.
Nate kuliah teng luar negeri, timbangane nganggur gawe lagu, dados kuwatah gesang urip, kidung urip, banyu mili, waduh kathah sing niku. Niku kuliah teng universitas napa, Mas? Wah, mungkin ngobrol wong loro lek niku. Nggih, matur suwun Mas Kangko. Nggih. Istimewa dadak tapi luar biasa jenengan sak apa Mang? paguyuban. Nggih. Nah niku istimewa lek jenengan luar biasa lek kula biasa di luar kula. Nggih. Matur suwun sanget. Sami-sami. Nggih. Menika kata pamundhut. Nggih. Cak Dok karo Cak Pret. Nggih. Nggih. Menika saking Mbah Rasim. Ingkang mapan wonten ing pojok watu. Insyaallah badhe wayangan kula sak kanca tanggal 16 Januari wonten ing pojok watu Bluro. Nah, nderek pungon Mas Kangko transfer 500.000. Alhamdulillah. Nggih, ampun kesupen. Tanggal 16 Januari dipun wara-waraaken nggih. Kula sampun wara-wara wonten pojok watu Bluro tanggal 16 nyuwun lelagon ngujiwat. Wah iki. Nggih. Ngujiwat nggih Pak nggih. Nggih. Wah niki daerah Bojonegoro Cepu Bluro niku pandemen wayang Pak niki. Oh ngaten. Nggih luar biasa. Nggih. Istimewa mula niki wau sing hadir sing rawuh wah hebat-hebat. Nggih. Wonten WMC Wayang Nggih. Mania Community. Leres, WMC sampun rawuh ket sore. Nggih. Bukan wayang bukan dalangnya tapi yang penting melestarikan wayangnya. Leres. Betul. Nggih nuwun sewu Mas Kangko nggih. Iki gandeng wis suasanane sereng. Nuwun sewu, lek mujiwat kan kendo, engko diaturke nggon goro-goro. Nggih. Nanjake para kanca-kanca waranggana. Nggih nuwun sewu Mas Kangko nggih. Pripun? Niki sing wingking ini nggih kula sediani videotron. Oh ngaten. Nggih, Luar kersane. biasa. Nggih. Kersane saged. Pancen disembadani saestu. Ugi nggih wonten durprese mboten Pak Haji Madri. Enten nggih. Hadiah. Kulkas 3 pintu terus e. Hadiah iki mau hadiah kok sampean kudu apik karo sing lawas. Hadiah niku mau. Pelole. Kok ijek kuwi. Nggih monggo Pak Kangko menika tanjeng. Anak wedok kula nggih. Ayo, Kula dhisik nggih. Nah, mumpung anak wedok niki prei sekolah. Mergo isih masa liburan, jare arep nyanyi cara Banyuwangenan ya, Nduk ya. Niki kelas 3 SMP Cak Dok. Oh nggih. Asli anak. Hebat 3 SMP pun pinter nyindene. Lah nggih. Niki angsal Ya joget. karo mboke. Oh. Oh, utuh ya sampean nek babone. Nggih. Ya Nduk Rahesta Deka Chandra Dewi lagune Loro Sesigar ning digarep gamelan Bali nggih. Oh nggih, cocok menika Pak. Angsal joget niki nggih. Langsal joget nggih. Oh boleh. Mangke Pancen angsal. ora apa-apa lek lagu ki kudu dijogeti. Oh ngoten. Nggih. Wis gak sumuk kok. Ayo kenalan karo Dok kae. Alah cantiknya. Memang pepatah benar mengatakan Apa? buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Nggih. Jere sapa? Lah nek dipangan codot. Kok iso teko dipangan codot Lah lho. iya ceblok terus dipangan codot malah tekan ndi-ndi. Iki sing jenenge oh ya. Lah iya. Wih, iya. Namanya siapa Tante? Tata, Tata. Nggih. Kelas berapa nak? kelas 3. Oh kelas 3. Tiga. Wah teges bocah iki Teges, teges. iya. Dadi ngeten iki lho nyuwun sewu Pak jenengan nggih sae niki didik lare bocah kados ngeten iki bener. Ora kaya anakmu. Anakku nek sing kena kok. Umur 3 Om. tahun kok. Ngapunten, kula sing didik mboten papah lho, Om. Lah sinten? Oh mama. Babone. Oh, babone iki jane apa? Mama sing didik jenengan. Mama, ibu. Mama. Pak Nggih. Kangkon didik apa? Pak Kangko kelemar-kelemar, Om. Nggih, hebat berarti mamae. Nggih. Wis sing apik didik somben sawet dadi sinden sing pun kuncara, Amin. kondang sing tetep andhap asor aja Mbah. Iki lho didik sing apik ora kaya anakmu umur 3 tahun mbok ombene arak iki salah. Iya. Apa kae jajal kok. Kan jajal piye. Ayo Nduk. Iki jenenge Dodo anu Nduk ta. Nggih, Om Mau Dodo. dirasani anu dagelan sing lemu nika sing jenenge sinten to, Pak? Anu jenenge Cak Dodo. Oh, lah iya kok rai kok gaji tok ngono jare. Nduk. Aja ngono. Mboten. Sampean bener.
Ora ndek gulu jare. Duwe Pak. Gulu kok. Pundi. Gulu ki ya gulu to mren. Di Gulu. cantiku bokong to wi. Bokong gundulmu kok bokong. Ayo Dek. Monggo pun aturaken ya, Cak. Nah. Garap gamelan Bali ditanjak nih. Ya, yo. Loro sesigar, yo. Waktu kembang mawar mekar barengi ati wis gambar cinta suci kang singkas kaya ati lara sesikat sapa wonge sing gandru karone siji rasane sewu galante ning jiwa kembang mawar dikongkong liya Halah nakut riko loro ati janjine riko nyulayani mangerti sing arep kenalan wis kadung hati loro sesikat nakut riko loro ati janjine riko nyulayani wong dadi kisah arep kenalan wis kadung hati loro sesikat sapa wonge sing kantru lorone siji rasane sewu gelangane ning jiwa kembang mawar digawa wong liya Ayo joget nduk Cahayu. Para Hesta Dika Chandra Dewi. waktu kembang mawar mekar barengi ati kang wis gambar cinta suci kang sing kalas kaya ati lara sesikat sapa wonge sing kantru karone siji rasane sewu gelangane ning driji kiwa
nakut rikala ati janjine riko nyulayani oke iki sing arep kenalan janjine loro sesigar halah nakut rikala ati janjine riko nyulayani oke iki sing arep kenalan kagum ati loro sesigar sapa wonge sing gandruk-gandruk lorone siji rasane sewu gelang-aling ning triji kiwa kembyang mawar digawa wong liya Wah. Iso, Pak. Jeh, Nah. hebat jas. Anak wedok jan hebat. Penak. Nggih. Ah, apa enake wis kula nggih. Niki jengpen mesti nggih kuliah teng kene isi nggih, Pak. Insyaallah ngoten. Alhamdulillah. Ning manut bocahe, Ngoten nggih. ning ingine bapake Nggih. kuwi ya iso nyinden, ning iso dadi dokter. Oh, ngoten. Siji Nek bapake sak wayah-wayah masuk angin kuwi rasane dokter ning di apa dirampungi karo anake dhewe. dirawat kali putrane dhewe. Iya, dokter tukang kerok. Basa tukang kerok piye to? Pakai kesehatan kok kuwi. Lah, ngono lho, Pret. Dokter kok tukang kerok. Lah niku pakai kesehatan nggih sami. Ora Pret, aku tak takok awakmu. Nggih nyapa neh? Apa awakmu golek bojo no sing mbok kira mbok pilih bojo sing model piye cara mono? Pilihanmu. Pilihanku. Ya. Ya sing model dokter lah. Lah kok iso dokter? Dokter malam pertama langsung ditari itu. Ditari piye? 3 kali sehari ya. Gitu. Oh nek dokter ngono. Iya no, langsung dang dadi masih wedang duwe putra. Nah aku ya ora aku. Lah kan nyapa? Nah aku ya aluk kuwi lho tukang bakul gorengan ayam. Kok iso gorengan ayam? Malam pertama mesti tawani. Piye? Paha atau dada ya? Piye? Paha apa dada? Paha apa dada ya? Ah, blutru. Blutru kok iso. Wonten pamrutan mulai, Pak. Nggih tasih. Napa niki? Saking Menika kata sing monitor. Nggih. Menika saking Mas Ngadinu Pondok Ungu tasih monitor. Assalamualaikum kakang kula nyuwun lagon pepiling karyanipun Mbah Anom Surata Suwargi. Nggih. Iki nderek streaming ugi Mas Waris Sugiono ingkang mapan wonten ing Surabaya. Salam kagem kanca-kanca WMC Wayang Mania Bojonegoro sebagai mawon. Salam saking Pak Waris Sugiono. Pak Ngadinu Pondok Ungu tasih nderek ngebiar Mas Kangkong nggih. Nyuwun lagon kangening ati. Nah, nggih. Ugi menika wonten salam saking Pak Kasir Jambe Kalitidu. Nggih. Nggih. Salam saking Salam saking Pak Kasir Jambe Kalitidu. Oh, nggih. Derek mirsani live streaming, Pak. Siap, siap. Nggih. nggih. Ono Mbak Mayang, ono Mbak sapa jenenge Wanda karo Mbak Wiwi Ernawati. Anjing. Telu-telu diaturi jumeneng ya. Nggih Anjir, no. Pak, cocok menika. Ah, telu. Telu. Kali Ono sing nyuwun lagon nek ngujiwat engko Mbah Rasim tak aturke nggon gara-gara sing nggone kepenak. Yo. Ah, iki nyuwun kangening ati saka Pak Ngadinu Pondok Ungu. Ah, yo. nggih. Ayo Mbak. Mbak Wanda, Mbak Mayang kelawan Mbak Wiwi Irnawati. Nah, yo. Diaturke kangening ati. Ah, yo. Coba. Iki mergo selalu menyimak setiap malam ning pamundhute ora nate tak pinangkani. Kita pinangkani bengi iki men marem. Nggih men marem nggih rezekinipun. Mergo menika penggemar berat Dwijo Laras Indonesia. Nggih, leres. Nggih. Yo, coba kaya ngapa? Diaturke kangening ati. Monggo, Cok. Yuk, dados.
Apa Pak? Duh wong ayu bebujanku Weh, apa-apa nek apa? tresna iki ora suwe aku bali iso sumanding Oh, woi. Sawindu suwe lawase kowe lunga Duh wong ayu bebujanku ati susah mung kangen sedira Pak Marsono, terima kasih. Mas Joko Kedung Malang. Rino wengi tahan ati susah rasa kangen rapi mari amung sliramu kang bisa nambani Monggo Pak. aja sumalang wong ayu tresna iku ora ora suwe aku sumati ana Matur nuwun. Nah, gayeng duet. Nggih. Sampun jam setunggal, kula tak mbacutke lakon mengki wanci gara-gara gojek malih guyon malih. Oh, ngono ya. Tesik to niki. Nggih. Slendro ya, slendro. Heeh, lho. Wadya bolong amarapata padha budalan no.